Balen ke awal ya, Jel? Awal. Ayo, ayo, jadi toh. Dan toh. Siap. Kalau wau bapak ibu tari merak keterak trek ini mosok joget baju loncat mung ngene-ngene cok rumah samu manuk apa piye ya ora ngerti toh lek ku nguyuh wis katek iki mosok dia belajar kok anu ayo nggae pempes e mangkane ning dinding nggo pempes kok rumah satu iku mah anu tari apa nduk iki lho tari sing gak patek kesel belas kuwe enak ngene. Ayo tawarai yo. Tawarai yo. Tawarai tutke mburine. Ayo wis to. Baris sik. Rasa ditabuhi sik. Awale. Apa? Kendang tok. Awale. Ngadepe. Pundi Bu? Menawi. Sae kula napa sae niken? Niken, nggih. Niki wau ancene bajing loncat versi sekop-sekop. Niki mang. Nek kene. Yo omongi, tangane mung ngene tok lho andalane. Ngene tok. Kowe ndak enek liyane. Sesuk tak belajar, Mas. Okay, tak diteni pokoknya. Belajare ning gone Mas Adon. Adon iki sesuk ben ya belajar ning Adon diwulangi engko. Anu bajing loncat, bajinge Adon. Bajinge kuwi ya. Oke. Sing loncat-loncat anakmu ngono, Dok. Heeh. Neh. Wis aja. Alah goblok. Sindene Mayangkara iki selain ayu mulke, pinter, murti talent, kudu iso nyanyi, iso jaipong, iso dadi. Dadi. Nah, iso ora? Sing paling utama ya iso dadi kuwi. Heeh. Mripate ngene tok ya? Ya, pokoke nyanyi ya. Mripate mlini. Nyanyi langgam. Nyanyi langgam, Pak D. Iya ta, duet. Ya. Terus mari ngono tibane ning nggone jaran terus dadi ya. Dadi ya. Ya. Oke. Ya. Mripate mliling lho ya. Oke. Seksana raga. Ha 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 ha!
sobek, awak sobek. Ya, oke. Rasa kuwi.
Banyak tak mau.